Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Melul Fasyan Amillah. Saya di sini akan menyampaikan wasiat tentang hakikat puasa yang terdapat dalam kitab Asrarus Shaum karangan Imam Ghazali. Langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta maqala mun ngendika sapa sira ing dawuh faman mongko utahe sapane wong iku iktasara ngringkes sapa man ala kafi syahwatil batni ing atase nyegah syahwate weteng wal farji lan farji. Wa tarokalan ninggal sapa man hadhil ma'anya ing ikilah pira-pira makna. Faqad qala mongko teman-teman ngendika sapa al fuqaha'u para ahli fikih ing dawuh samuhu sahihun. Samuhu utawi posone man iku sahihun sah. Fama mongko utawi apa iku maknahu maknane kaul fuqaha fa'lam mongko ngerti sira anna fuqaha ad-dhahiri ing sak temene pira-pira wong alim fikih ahli dhahir iku yasbituna padha netepake sapa fuqaha dhahir surut dhahiri ing pira-pira syarat dhahir di adillatin kelawan pira-pira dalil. Ya kang utawi al adillah iku afuluh apas min hadil adillati saking ikilah pira-pira dalil allati rupane al adillah auradna kang wis nekake sapa ingsun ha ing al adillah fi hadhi syuruti ing dalam ikilah pira-pira syarat al batinati kang samar. La siyama kelawan apa maneh nertentuake sapa ingsun al ghibata ing rasani wa amsal halan pira-pira pepadane al ghibah. Walakin laisa lan tetapine ora ana iku ila fuqaha dhahiri dan pasrahake marang pira-pira ahli fikih dhahir minat taklifati saking pira-pira paperdan apa ilama kejaba perkara ya tayasaru kang dadi gampang ala umumil ghafilina ing atase umume wong kang padha lali al muqbilina kang padha madhep ala dunya ing atase dunya apa adduhulu manjing tahtau ing dalam ngisore ma. Jadi barang siapa orang berpuasa tapi hanya mencegah dari keinginan perut dan keinginan farji saja, maka puasa tersebut dianggap sah oleh para fuqaha. Tapi sah di sini bukanlah puasa dalam hakikat batin, melainkan dalam hakikat dhahir. Fa amma ulamaul akhirati mongko anapun utawi ulama akhir iku fayaknuna mongko padha ngarepake sapa ulamaul akhirah disihati kelawan muradi dawuh sihat al qabula ing den nrimo mobil qabuli lan kelawan muradi den nrimo al wusula ing tumeka ilal maksudi maring tujuan. Adapun menurut ulama akhir puasa itu harus melakukan suatu hal yang diterima di sini maksudnya puasanya itu harus sampai pada tujuan asli puasa. Jadi harus masuk kepada hakikat puasa. Wa yafhamuna lan padha memahami sapa ulamaul akhirah annal maksuda ing sak temene perkara kang den tuju minasomi saking puasa iku at-takhalluqu gawe budi pakerti bi khuluqin kelawan budi pakerti siji min akhlaqillahi saking pira-pira budi pakerti Gusti Allah azza wa jalla wa huwa utawi al-khalqu iku as-samadiyah tu sifat samadiyah. Wal iktidau lan manut bil malaikati kelawan malaikat fil kafi ing dalam oleh nyegah anis syahwati saking pira-pira syahwat biasa bil imkani kelawan milang-milang kemampuan. Maksud dari tujuan puasa yaitu melakukan suatu hal yang menyamai dengan akhlak dari Gusti Allah. Maksud akhlak di sini yaitu sifat samadiyah. Dan tujuan puasa yang lain yaitu mengikuti hal-hal yang dilakukan oleh malaikat, yakni mencegah dari syahwat menurut kemampuan. Fa innahum mongko sak temene malaikat iku munazzahuna padha den bersihake anis syahwati saking pira-pira syahwat. Sesungguhnya malaikat itu dibersihkan dari syahwat. Jadi malaikat itu tidak punya syahwat. Wal insanu utawi manungsa iku rutbatu utawi pangkate insan iku fauqa rutbatil bahaimi ing dalem sak dhuwure pangkate pira-pira raja kaya iku deratihi krana kuasane al insan binuril aqli kelawan cahayane akal ala kasri syahwatihi ing atase ngremuk syahwate insan baduna rutbatil malaikati lan ing dalem sak ngisore pangkate malaikat istilah syahwati krana oleh nguasani pira-pira syahwat alaihi ing atase al insan. Wa kaunilan anane al insan iku mubtalan dan coba bimujahadatiha kelawan merangi syahwat. Manusia itu
pangkatnya manusia itu jadi di bawahnya, di atasnya para hewan. Jadi manusia itu lebih tinggi derajatnya daripada hewan karena punya akal. Jadi yang membedakan manusia dan hewan itu, kalau manusia punya akal, kalau hewan tidak punya. Punya akal untuk memecah syahwat, untuk mengendalikan syahwat. Dan pangkatnya manusia itu di bawahnya malaikat karena manusia itu mempunyai syahwat, sedangkan malaikat tidak punya. Dan manusia itu dicoba untuk memerangi syahwat. Jadi jika manusia tidak bisa memerangi syahwat, maka manusia itu akan lebih rendah dari hewan. Sedangkan jika bisa memerangi syahwat, akan lebih tinggi dari malaikat. Seperti dalil yang akan datang nanti. Fakullaman hamaka, mongko ing dalam semangsane kasem-sem sapa al insan fi syahwati ing dalam pira-pira syahwat, in hatta mongko dadi kalungsur sapa al insan ila asfalis safilina, maring luweh asore pira-pira wong kang asor. Wa tahaqalan nusil sapa insan bigumaril bahaimi kelawan golongane pira-pira raja kaya. Jadi di sini diterangkan bahwasanya ketika manusia itu menyukai syahwat, artinya menuruti syahwatnya, menuruti keinginannya, maka manusia itu turun derajatnya ke derajat paling rendah dan manusia itu akan lebih rendah dari hewan. Wa kullama kemaalan ing dalam semangsane ngekang sapa al insan asyahwati ing pira-pira syahwat, irtafa'a mongko dadi munggah sapa al insan ila ala iliyina maring luweh luhure pira-pira wong kang luhur. Wa tahaqalan nusi sapa insan bi ufukil malaikati kelawan pira-pira kautamaane pira-pira malaikat. Dan ketika manusia bisa menahan syahwatnya, maka manusia itu akan naik derajatnya ke derajat yang paling luhur dan akan melebihi derajatnya para malaikat. Wal malaikatu utai pira-pira malaikat iku muqarrabuna dan padha dan para kakes minawahi saking dalam ngersane Allah azza wa jalla. Walladzi utawi wong yak dadi kang manut sapa alladzi bihim kelawan al muqarrabun wa yatashabbahu lan ngudi-ngudi serupa sapa alladzi bi akhlaqihim kelawan budi pakatene al muqarrabun yuqarrabu mongko dan para iku dan para kakek sapa alladzi minawa ing dalam ngersane Allah azza wa jalla kaqurbihim hale kaya parke al muqarrabun. Fa inna syabiha mongko satemene wong kang nyerupani minal qaribi saking wong kang dan para kakek iku qaribun dan para kakek walisalan ora ana apa al qurbu parek sama ing dalam kono-kono qurbul malaikah bil iku bil makani kelawan panggonan bal bisifati balik kelawan pira-pira sifat. Wa idza kana lan ing dalam nalikane ana apa hadza ikilah madzakarna iku sirasomi sirine poso ing da arbabil albabi ing dalem mungguhe wong kang pira-pira wong kang duweni pira-pira akal kang sampurna wa ashabil qulubi lan wong kang duweni pira-pira ati kang bersih. Dan hal-hal yang dituturkan tadi, yang saya tuturkan tadi itu merupakan rahasianya puasa, yakni hakikat puasa menurut orang-orang yang mempunyai akal yang sempurna dan orang-orang yang hatinya bersih. Jadi untuk orang-orang yang khusus lah. Fa ayyu jadwan mongko utawi endi-endine faedah iku li takhiri aklatin kedue ngakhirake sak panganan wa jam'a aklataini sertane ngumpulake rong panganan indal isya'i ing dalem nalikane waktu sore ma'al inhimaki sertane kasem fi syahwati ing dalem pira-pira syahwat al ukhari pira-pira kang meneh tulan nahari ing dalem sedawane reino. Maka apa faedah puasa jika ketika waktu sore ketika kita mau berbuka puasa itu senang dengan berbukanya itu, maksudnya sangat-sangat ingin berbuka. Apa faedahnya puasa jika seperti itu? Walau kana lan lamun ono iku limslih kadue sepadane takhiru aklah apa jadwan faedah fa ayyu maknan mongko utawi endi-endine makna iku likoli kadue dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh kam min shaimin laisa lahu min shaumi illa al-ju' wal atsu.
Kam min soimin pirang-pirang utawi wong kang poso iku laisa ora ana iku lahu kadue soim min somihi hale posone soim apa ilal juu angin luwe wal ajsulan ngelak. Banyak sekali orang-orang yang berpuasa tapi orang tersebut tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lapar dan haus. Walihadza lan krono arai qaulun nabi kala ngendika sapa Abu Darda sahabat Abu Darda mendikane ing dawuh ya habada he eleng-eleng bagus banget iku ikilah barang namul akyasi utawi turune wong kang pinter wa fitruhum lan mukile al akyas kaifa hale kaya apa la ya ibuna ora padha nacat sapa al akyas somal hamqa ing posone pira-pira wong kang kumprung wasahrahum lan meleke alhamqa Waladharratun utawi yekti sabobote semut budak mindawi yakinin saking mokan duweni keyakinan wa taqwan lan takwa iku afdhalu luwih utama wa arjahu lan luwih unjuh min amsalil jibali tinimbang pira-pira pepadane pira-pira gunung ibadatan apane ibadahe minal muhtarrina saking wong kang padha kejlumprung. Dan karena qaulun laqul nabi yang tadi yang banyak sekali orang berpuasa tapi tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan haus. Abu Darda berkata bahwasanya tidurnya orang yang pintar dan berbuka puasanya orang yang berpintar itu lebih penting daripada orang-orang yang bodoh atau orang-orang biasa dan hidupnya orang yang biasa, orang biasa. Ibadah yang seberat semut, tapi dari orang yang bertakwa dan orang yang yakin itu lebih utama dan lebih tinggi derajatnya daripada ibadah yang sebesar gunung dari orang-orang yang tersesat. Jadi orang-orang yang pintar itu orang-orang yang ahli ibadah, walaupun ibadahnya sedikit itu, tapi lebih utama daripada orang-orang yang bodoh tapi ibadahnya banyak. Walidzalika lan krana waladarotun min dawi yakinin ila akhirih kala ngendika sapa ba'dul ulama setengah ulama rupane ngendikan kam min soimin muftirun kam min soimin pirang-pirang utawi wong kang poso iku muftirun ora poso wa kam min muftirin lan pirang-pirang utawi wong kang mukil iku soimun wong kang poso. Dan sebagian ulama berfatwa bahwasanya banyak sekali orang yang berpuasa tapi orang tersebut tidak berpuasa dan banyak pula orang yang tidak puasa tapi orang tersebut berpuasa. Wal muftiru utawi wong kang mukil as-shaimu kang poso wa ya al muftir as-shaim iku alladzi wong yahfadu kang reksa sapa alladzi jawariyahu ing pira-pira anggotane alladzi anil asami saking pira-pira dosa. Wa yaqulan mangan sapa alladzi wa yasrubulan ngombe sapa alladzi. Maksud dari orang yang tidak berpuasa tapi berpuasa itu gimana? Maksudnya yaitu orang yang menjaga dari perbuatan-perbuatan yang dosa, tapi orang tersebut makan dan minum alias tidak berpuasa. Jadi orang tersebut tidak berpuasa tapi meninggalkan hal-hal yang maksiat. Itu namanya orang yang tidak berpuasa tapi berpuasa. Terus wasaimu utawi wong kang poso al muftiru kang mukil wa ya al as-saim al muftir iku alladzi wong yaju kang luwe sapa alladzi wa yati sulan ngelak sapa alladzi wa yutlikulan ngeculake sapa alladzi jawarihu ing pira-pira anggotane alladzi. Sedangkan orang yang berpuasa tapi orang tersebut sejatinya tidak berpuasa itu orang yang menahan diri dari makan dan minum tapi lapar dan haus dan juga melakukan hal-hal yang bermaksiat. Jadi orang tersebut berpuasa tapi lapar dan haus dan juga di puasanya itu melakukan hal-hal yang maksiat. Itu namanya orang yang berpuasa tapi sejatinya tidak berpuasa. Waman utawi sapane wong iku faham sapa man makna somi ing maknane saum wasirrahulan rahasiane saum alima mongko ngerti sapa man annama salaman ing sak temene perumpamaane wong kafa kang nyegah sapa man anil akli saking mangan wal jima'i lan jima'
Wa aftara lan buka sapa man bi mukhalatatil asami kelawan ngamuri pira-pira dosa iku kaman kaya wong masaha kang ngusap sapa man ala udwin ing atase anggota siji min a'daihi saking pira-pira anggotane man fil wudu ing dalam wudu salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan faqad wafaqa mongko teman-teman nocoke sapa man fi dhahiri ing dalam dhahir al adada ing hitungan illa annahu kejaba sak temene man iku taraka ninggal sapa man al muhimma ing perkara kang penting bahwa utawi al muhimma iku al ghuslu baso fa salatuhu mongko utawi salat man iku mardudatun dan tolak oleh ing atase man ijali krana bodone man. Maka barang siapa faham maknanya puasa dan rahasianya puasa, maka orang tersebut akan mengetahui bahwasannya umpamanya orang yang mencegah dari makan dan jima, tapi ketika berbuka orang tersebut melakukan hal-hal yang menjurus pada dosa yang bermaksiat. Maka orang tersebut ibaratkan orang yang mengusap anggota ketika berwudu sebanyak 3 kali. Maka orang tersebut ya memang orang tersebut melakukannya 3 kali, tapi orang tersebut melupakan hal yang penting. Apa hal tersebut? Hal tersebut adalah membasuh. Maka jika orang mengusap 3 kali ketika wudhu, tapi tidak membasuh, melupakan hal yang penting tersebut, yaitu membasuh, maka sholatnya itu ditolak karena kebodohan orang tersebut. Wa masaluman utai perumpamaane wong, aftara kang mukil sapa man bil akli kelawan mangan, wa soma lan poso sapa man bijawarihi kelawan pira-pira anggotane man, anil makarihi saking pira-pira perkara kang den sengiti. Iku kaman kaya wong nggo salah kang basuh sapa man a'daahu ing pira-pira anggotane man marrotan kelawan saambalan fa sholatuhu mongko utawi salate man iku mutakabbalatun dan trima insyaallah men ngersakake sapa Allah li kami krana oleh ngukuhake man al asla ing perkara kang asal wa in taraka senajan ninggal sapa man al fadla ing keutamaan. Dan umpamanya orang yang berbuka puasa dengan makan, tapi orang tersebut habis berbuka itu menahan diri dari hal-hal yang bermaksiat, menahan anggotanya dari perkara-perkara yang dibenci, ya maksiat tersebut. Orang tersebut setelah berbuka, tapi setelah berbuka itu menghindarkan diri dari bermaksiat, maka orang tersebut seperti orang yang membasuh anggota ketika berwudu tapi sekali. Maka jika orang berwudu membasuh anggota wudu sekali, maka sholatnya itu diterima insya Allah, karena orang tersebut mementingkan perkara yang asli, perkara dasarnya, yaitu membasuh itu. Jadi walaupun orang tersebut wudu sekali, tapi dengan wudu dengan membasuh sekali, maka orang tersebut sholatnya dianggap sah, walaupun meninggalkan keutamaan, meninggalkan kesunahan, yakni melakukannya dengan 3 kali. Pamasaluman utawi perumpamaane wong jamaah kang ngumpulake sapa man bainama ing dalam antarane as-som anil akli wal jima was-som anil asam iku kaman kaya wong nggo salah kang basuh sapa man kula udwin ing saben-saben anggota salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan fajama'a mongko ngumpulake sapa man bainal asli ing dalam antarane perkara kang asal wal fadli lan keutamaan wa huwa utawi al jam'u bainal asli wal fadli iku al kamalu kasempurnaan. Terus umpamanya seseorang yang mengumpulkan antara 2 hal tadi, yakni menjaga diri dari makan dan minum dan juga menjaga dari maksiat, itu seakan-akan orang tersebut membasuh setiap anggota wudu sebanyak 3 kali, tapi membasuh bukan mengusap seperti yang tadi. Dengan membasuh itu sebanyak 3 kali, maka orang tersebut mengumpulkan perkara dasar dan perkara sunnah. Maka jika orang tersebut mengumpulkan perkara asal dan perkara sunnah, maka orang tersebut melakukan kesempurnaan. Sekian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf, dan jika ada salah kata mohon dimaafkan.
Wassalamualaikum. Wah, ada apa ini? Sorry nih dipotong. Bagus banget ya ramanya. Dari tadi udah nih kan tentang apa isinya dari kitabnya udah disebutkan. Ya. Tentang tata kebahasaan atau yang biasa disebut Nahwu sorof. rumusnya itu. Ya, nahwu sorof ya. Nahwu sorof. Ini mau aku kasih tanya. Di depan kan ada kalimat faklam anna fuqaha adzahir yusabituna surat adzahir ilahir. Ya. Nah itu faklam itu bisa dijelaskan nggak sih kalimatnya itu kalimat apa kalimatnya apa, targetnya apa, terserah mau dijelaskan apanya, silakan. Siap. Fa'lamnya, fa'lam. I'lam itu merupakan kalimat fi'il. Segodnya yaitu fi'il amr yang artinya perintah. Perintah untuk perintah. Fi'il amr itu artinya perintah. I'lam asal katanya dari alima ya'lamu ilman wa ma'laman fa wa alimun wa dzaka ma'lumun. I'lam la ta'lam ma'lamun ma'lamun. I'rabnya yaitu jazm. Karena fi'il amr itu selamanya dibaca jazm. Cukup. Oke deh. Jadi tahu ilmunya kan? Ya enggak sih? Yang selanjutnya nih pertanyaan the last question. Yang di bawah itu kan ada ilama yatayassaru ala umumil ghafilin al-muqabbilina ala dunya ad-dukhulu tahtabu. Pertanyaannya cuma mudah banget ini. Al-ghafilin. Coba dijelaskan kalimat, target sama i'rabnya. Silakan. Oke. Al-ghafilina merupakan kalimat isim, tandanya yaitu al dan dibaca jar. Al-ghafilina merupakan kalimat isim yang dibaca jar karena al-ghafilina, lafadz al-ghafilina ini tarkibnya yaitu mudhaf ilaih dan i'rabnya yaitu jar. Karena mudhaf ilaih wajib dibaca jar. Alamat jarnya yaitu ya bertempat di jamak mudzakkar salim. Al-ghafilina sendiri mufradnya yaitu al-ghafili. Kalau disorof segodnya yaitu isim fa'il. Ya, udah sih cukup itu aja pertanyaannya. Makasih nih udah dibantu. Oke. Udah silakan. Sekian yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.